Ren. Halo. Aku ingin nang omahmu, Run. Heeh. Loh, ana cah cilik ngene. Sopo iku, Run? Awake? Awake apik, cah cilik ngene. Heeh. Umur 10, sapa iku? Sapa? Sapa iku? Mbah, aku ora ro. Kowe ngomong ngene lho, Run. Ngene lho. Ngene lho, Run. Piye? Kowe ngomong ngene. Iku anakku. Oh, iku anakku. Nah, ngono lho. Iku anakku. Anakmu, Run. Tak kei dhuwit 10.000, Run. Mosok. Oh, ke 7,5 kok. 7,5 to? Heeh. Oh, dintit mbek anakmu, Run. Mau wae tak mau wae duit 10.000. 10.000. Awakmu gak enek. Alhamdulillah. Aku mulai. Heeh. Lho kok Kak, kuwi kurang lho kuwi banyolan kuwi. Kuwi banyolan kuwi. Kowe Iki lho sing parai gubu iki lho. nang mobil meng piye? Modane wis eling lho, Run. Nang mobil meng piye? Aku geruwok piye, Run. Kuwi mestine kowe nek Piye? pengen aku petuk. Mangkane kowe sing ngumpan ae, aku ero. Lah nek aku sing ngumpan ki bayarane akeh aku. Lah wong aku mek 750 kowe 20 juta lho. Kowe Duwe geger, engko tambahno ya. iya. Tak tambahi donga. Nyapa mbok tambahi donga? Lho, donga kowe pengen donga apa dhuwit? Ya pengen duit. Ah, berarti mau tak dongakne. Wah, pengen donga. Ah, berarti mau dhuwit. Wis pengen duit ae. Ora tak dongakne. Ki piye tok mulek ae. Aku petuk bocah cilik. Heeh. Heeh. Ayo. Tak wae dhuwit 10.000 ning Waduh. sapa ke? Siapa? Lho, kowe Anakku. ke anakmu to. Kowe aja guyon lho. Iki tenanan lho aku. Iki ditonton wong sakmene kowe aja guyon. Lah cek ra guyon piye wong kowe kleru kok. Kleru. Tak wae dhuwit 10.000. Ke Aku- sapa? Anakku. Ora tak anggap anake kanca wong liya, Heeh. tak anggap anakku dhewe. Eling-eling anake Kanca. Aku ronone nek wong wedok gelungan cilik no kebayaan sapa? Kebayan ibuku. Tak wae dhuwit 50.000. Ngono. Heeh. Aduh. Ya ora tak anggap wong liya. Tak anggap mbokku dhewe. Eling-eling bojo kanca. kanca. Mboke sik. Urung rono wis. Kowe aja nguyu tak antemi lho kowe. Iki aku guwedhek iki putune kero niki. Anggere nek dagelan salam guyu ngenyek kowe. Jam 4 sore aku nang omahmu. Enek wong wedok uwayu ngono. Bojoku Ron. Alah. Iya. Tak wae dhuwit 100.000. Ya terima Ora kasih. tak anggap wong liya. Ora tak anggap bojone kanca, tak anggap bojoku dhewe. Eling-eling bojone kanca. Omonganmu gak enak Run suwe-suwe Run. Apa? Aku nek masalah mbokku mbok anggap mbokmu ora apa-apa. Iki bojo lho. Lah bojo kok dadak nesu lho. Lho iki bojo sah kok. Aku gak Masih kowe tak ngonokne ya nesu. ora nesu. Alah bel gedes. Langsung Ayo. Langsung nang ndi? Lho, langsung jujuk kae. Lah yo njujuk. Lah ya yo. Loh, aku nang gone omahmu Run. Iya to. Ana cah cilik semene sapa iki? Anakku Tak kei dhuwit 10.000. alhamdulillah ora mau anggap anake wong liya. Ora tak anggap anake wong liya. Mau anggap anakmu dhewe. Eling-eling anake kanca. Ki nek ra tak elekne bleset. Terus Ora ya, ya. di luar kepala Run. Dadi ora nyimpen ning kene njaba kabeh. Ya, terus Aku mblik nang omahmu Run. Heeh. Enek wong wedok gowelungan sapa iku? mbokku Aduh Run, ora tak anggap liya, tak anggap mbokku dhewe. eling-eling. Eling-eling, mboke kanca. Loh, aku sesuk balik maneh Run. Terus Nang gonamu. Hah? Ana wong wedok ayu mlempu. Iya. Sapa iku Run? Tanggaku. Sumini jenenge. Sumini. Heeh. Aku mulai to Run. Sumini ja. Sumini. Rong dina kas aku balik Run. Iya to? Heeh. Ana wong wedok putih, guys. Wih, dukur ngono lho, Run. Setengah tuwa. Ora. Ayu. Ayu. Rambutnya semene sapa iku, Run? Tomblok sinden cepu. Biyen tomblok sinden cepu. Si temblok. Heeh. Aku mulai, Run. Heeh. Aku mulai to. Heeh. Sisuke aku balik neh, Run. Heeh. Tenan iki. Heeh.
enek wong wedok teng ngono wayu ke lho Terus? tenan. Heeh. Sikile putih kabeh tenan Ron. Heeh. Manis. Heeh. Iku sapa Ron? Solika. Solika. Heeh. Ron, bojomu wis modar apa piye? Lah kok terus nesu. Dere ning kene. Iki der. Dere ning kene. Temenan? Heeh. Sik ben nembang. Aku wis sinom lho. Kowe milih sinden sakmene iki. Aku sinom ya. Enom karepmu tuwek karepmu. Ben ngetokne engko lagi julang. Iya. Sing ndi? Ndang milih kowe iki jek Cek ketok aku apa ora? njaluk banyu kuwi lho. Putumu nek kata jaluki aku ora tau dikeki. Mbok papan dah. Apa to? Banyu. Banyu kowe arep ngombe enek kolam lele arep nyedot sak warekmu. Masalah iki Pak Murdiono wis nyedian jam. Iki dibanyolne sik ngono lho. Urung dibanyolne kok langsung ngombe. Sing ndi to, Cuk? Piye? Jawa Timurane metu ngono. Lah wong ngombe. Lah saiki wong ngombe ditapuk lho. Lah kowe ngombe tak tapuk gelem piye? Karepku banyol sik ngono lho. Lah ngombe kok ora oleh. Arek ngene ora sida, arek reng ngene ora. Oh, ngono. sida. Ora wis kadung kobong kok. Balenono sik gelem guyu. Megah. Akeh ta? Mo, Ron. Ayo. sing budhek iki kowe lho kok bengoki aku kuwi lho. Ketara nek ki banyolan kene tinggo dagelan-dagelan. Iya. Kupinge sisihan ngono kae kelingan wae. Eling aku. Ndelok aku. Ayo. Aku lho ngono. Wah, kupingmu klo sisian. Piye ndelok? Lho, sik tak dekeki iki, Ron. Piye? Ki banyolan kene Iya. tinggo dagelan. Kuping nek asli tekmu, ya. Mesti gak nyuwara. Oh. Piye? Oh, asli iki. Oh. Nek nyuwara berarti kupingmu palsu. Oh. Ngerti ora? Iya ya. Galak. Atuh. Palsu. Oh. Hmm. Nek sambat ki kupinge Palsu. Oh. Nek sing asli meng piye? Asli gak muni. Oh. Iya kan? Kupingku dhewe. Ah, Atuh. nah iki palsu. Paling kupingmu ya sik Lho ora iso. palsu. Gak. Asli, asli Ron. Kupingmu dhewe. Kupingku dhewe. Berarti irungmu palsu. Kata balene kuping. Mau sepelane gak ngono lho, Ron. Wis ta. Mesti salah terus ya. Ndang milih. Nuwun sewu lho Mas iki. Nggih, monggo. Wong ora tau ning wayangan nembe sumerep niki. Aku iki grogi karo sinden-sinden lho. Lah kok grogi nyapa? Sindene ayu-ayu. Aku biasa aku tau melok wayangane kono sindene tuwek-tuwek. Oh, aja maido sinden. Bojomu dhewe bokonge gedhe sisih. Lho. Justru sing bokonge gedhe sisih kuwi sing apik. Piye? Lah, bocah iki ra ngerti. Bokong gedhe sisih kok apik iki piye? Lho, ki pilihane cah nom-nom saiki gak ngerti iki. Bojoku nek mlaku lho, ya bokonge gedhe sisih ngene ya. Iki nek sikil tengen maju, dek. Iki bokonge pindah ngiwa dul. Temenan iki. Iki nek sikil kiwa maju to, dek. Iki pindah nengen dul. Iki nek mlaku didelok teko mburi, Ron. Piye? Dul. Apik. Muga-muga ora liwat ngarep omahku. Nyapa? Bacok no.